Mila menawi paduka dangu ingkang bapa ing kepatihan kula nuwun sewu dinten menika kula ketelasan ngakal. Sampun boten saged ngulir budi ngasah kadewasan. Atur pamrayogi kados pundi srana pejahipun para Pandhawa. Namung kula nuwun sewu. Wonten mriki wonten tetiyang ingkang sejatosipun pantes lan trep saged damel pejahipun para Pandhawa amargi piyambakipun menika dados gurunipun para Pandhawa. Kula kinten panjenenganipun sampun ngertos pengapesanipun para Pandhawa sabab tetaunan anggenipun campur kaliyan para Pandhawa malah kula nuwun sewu mbok menawi sampun saged mangertosi jawi lan lebeting para Pandhawa sinten menika mboten sanes kejawi namung Kakang Premban Durna menawi mila menawi paduka badhe andangu babagan pejahipun para Pandhawa monggo kula aturi ndangu Kakang Premban Durna mbok menawi saged atur waluyan babagan Karti Sampeka